Wes ora dadi iki piye mu? Anak turun anak putu. Mosok anak arep di mok piye nek sirmu? Ngene iki. Aku ngene terus kok ben wutuk dhewe. Kaya nglebokne apa? Kaya ngebokne mampu. Oh dadi pinter nglebokne lho Pak to. Ora mambengi ditinggal. Ceblok ra dadi meleset. Oh iya iki. Nah, dirai Mbok Pin pakai ondo, Mbok Pin ya. Kilo dadi. Iki tadi iki dolanan tak patah nunggu. Kuwi. Oke. Kurang nanti. Kangenan sing nang jero iki. Jadi Wes dadi. yo. Bapin mah lho. Mah, Mak. Entah, Arab. Lek entah bapak nyoto. Ya entah mah apa ngarep ora bener. Iya orang bener iki. hah? Ngeplongne sekelo lha mau apa? Segone karo saiki. Oh, jarene Mbak Indra mah tas ngeplongne. Wong Indra wong dorong ning Ono lawan. pancotan kono. Iki nggih sementara. Mas ping ulan tak dapat. Nah, ono dhisik sementara. Awas awas hati-hati. Awas, bojone engko ketutuk. Panen tak kendel tenan iki. Awas awas. Kurang Oleh dhuwur ya? oleh dhuwure Pak To. Tak kena diturun anak putu lek kaya ngono kuwi Pak To. Bojone iso disawi inggih kabel. Ayo serot. Nek ana mak nyumbang mak. Tak kalah. Garwa, sigarane nyawa. Nyowo. Terus bojo. Bojone sapa-sapa. Suci sapa-sapa. Awas awas. Artinya Iki sesuk kudu pasang lampu aja Pak Tak. Delek mumpung ora hari libur. Bapin jerane sak mau kok. Pak nyoto ae. Nek jerane sesi apa ta? Jerone sos ya tai. Wah, telek takon. Kena ta? Desel. Sawa sing ngek bejo kuwi. Tauman kok. Nyawa mak. Terange piye? Kuwi kawin kowe. Mosok. Iya no gendok ki awet panas lho Pak To. Aja gemen-gemen. Ini apa? Pak To, besok kita mendatangkan bintang tamu siapa lagi Pak To? Siapa ya? Ngomong tahu enggak? Yo, siapa? Balik. Pak Tarno besok. Pak Tarno siapa? Ya Pak Tarno tunggalnya Pak Tarni. Pak Tarni. Kembarane Pak Tarni. Iki lho ayame PPE ungkep iki. Mari ngene digoreng, Mak. Iki sik arepe digoreng. Iki gendoke sing arepe sing tinggi godhog mau terus kae wajane engko sing tinggi goreng pe mantap, masyaallah. Enak nek kene. Mbok pinter ana suarane nyandi to. Ilang. Cambile ditoki betene ketok. Siti mambengi kamar Rara ninggal ngalih Rara to lek turu ujung nuku wisit.
Piye to iki. Ngene ngenteni anake turu. Wis sik turu tok. Ngale. Cek prei kok iki. Lah nyapa kok, Bray? Lah masak ning kene ra brai piye kan. Ini enggak paham karo omane Siti. Rara tas dato, dasar aku krungu ya. Ra, ndatok piye, Ra? Lah Pak Tatak ya mau nggak mau. Siti arep mukir. Yo. Dingklek. Lah iya pengenane kan wae pete kuwi lah bapak angel ram pete ra oleh, nongko ra oleh, iki ra oleh, kuwi ra oleh. Pete ora. Pete ya dingklek ora. Ora oleh. Sapa sing ngomong? Bapak le sembarang ra oleh pokoke karo bapak iki. Kayu nongko. Angel kok bapak. Dingklek ligo lalian. Lha iki pete to Ran. Nah iya tapi ra oleh karo bapak. Oleh mergo wis ditokne kok. Sembarang ora oleh. Wah, neso. Ayo ra ndang dirabene ben mesan-mesu ya. Rabene bae kok rusuhi. Bojone ngale kok kan awakmu. Neso. Kok iso ngrusuhi ya. Ora oleh Pak ngono iki. Ora pareng karo ponakane kaya ngono. Awake ponak ati tekoni nganu tak atik wong. Nganu jane bipine karo sampeyan apa nek Pak ta? Ponakku. Masa ijo. Saman Mas kok ini Mbak Nika? Iya. Diterne apa saman Jipo? Karo main bojo dia. Weh, pira duite? Duitnya 130. Oke, dibagi apa aku sendiri? Ya, ya dibagi. Oh, dibagi. Aku ya butuh kok ya Mak Pin ya. Tinggi nglawi wong. Iki lho apa? Rara iki lho. Ya ra. Arep ndok apa mah? Oh, memang Rara. Oh iya, ra seneng Mbak In. Enggak seneng ya wis seneng njaluk ngono. Ora seneng sampean. Tik apa ngono? Ya, Iki ngene bos nikah iki. Iki ketoknya yang tik ini ya. Nah, Barang wis to padha hae. Wis diitung karo wong kan iki. jomplang ya. Awas awas tak jumlah Mbak In. Iki lho. Iya. Nah, Iki lho tak apa ceblok. Woi, iki to. heeh. Iki tak golek. Dua-dua Heeh. berarti berapa Iki Pak juta? Tatak. Oh, Pak Tata ya titip. Iki ora, maksud tak kan nulung Oh, alah. Nah, ini punyanya Mak Rus. Oh iya. Mbak sampean? Ini punya saya. Oh iya. Ini 30. Ini 30, ini 35, ini 35. Berarti piro? Eh. Aku berapa? 30 30 karo 35 60 95. Oke. 95.000. Oke. Aku enggak ngetop aku. Ngapa digelek itu? Ya, aku tak go mulai bor nek ngono. Fania nanti Fania. Yang omah dhewe. Wes, Pak. Iya, Pak, iya, Pak. Ngono ya. Heeh. Wes tak mulai. Ngapa ra ditaleni? Gak para bojoku. Ayo makan Karo sek. bojoku aku. Lah nanti Pak, anu Pak Khalid. Hah? Karo bojoku kok ngenteni aku. Lah anakku nang omah dhewe ya. Engko rene Mbak, makan bebek. Enggak aku. Ora mentolo ngomune. Kuwi gawanan wi. Lho. Diperatan sih. Aku enggak wedi lengo kaya kae. Mbak aku kan nyerut dia. Kayak kan lek enek wong Duncane mete alam-alam ora. barang yo nganu to. Denjale mluayu. Mau terus dincal iki ngono. Karo mbok ngono. Kapan ti? Kapan ti? Alah alah iso lek mugae ukara. Lalu tak numpakne kompor, nganune sing sumbune ki lho remek. Papa mau. Bu bro, ayo komporku piye? Mau manune tutuke ra. Aku trauma tanganku kobong ke lho. Kan lek terus nek ngongkon tapi iso muni ra iso. Jadi wae ngono, aku iso aku. Tapi cilikane tau kobong tangane. Tanganku sak rara kuwi paling ya, Pak. Nyapa? Nah, dolanan ngebong krayeng ini ada berkat ini. Udu ada bukrim.
Sabun Bukrim. Iki karo kancane kae yo. Kita testi ngono. Ora leder, terus diuncalne aku kon ngalih tapi aku malah besang. Melenyok ae. Melenyok. Anu to, dimarane apa Torong. jenenge toronge lho cici tak paku. Apa iki langsung gegem ngene. Banyak lho. Mosok Torong. nangis. Ini apa iki? Karo bae tas apa ibang nggih ngembahkan kuwi lho. Mbah kuwi. Iki ngeduse Indra wae ora turu semengi. Tenan? Semengi. Jatuh. Oh, entah ngembah kuwi. Ayo. Nah, aku mbiyen yo ngene iki lho Pak rumahmu Pak. Kayak omahe bapak kan gedhek to, dadine pendak sore ngono. Ora nek nganu gedhe. Ora nek gedhek ora nek ling-linge ti. Separo enek dadi separo ora ya. Dadine udan barang aku ya kluwincir ngono. Tenanan. Luwih nemen. Parah. Gimana tawahi amben kayu jowar. Beh, Nyapa ben kayu jawar. ora iso. Ora gede rangkrut. Alah, wis saiki wis gedhe panggas sing dibahas. Kemudian iya tuh aku daduk, bolong-bolong daduk dibuwung bolong-bolong ya. Lah aku iso tuku plastik iki to. Dadine lek udan deres ki cacah tak jak turu sor meja. Plastike tak nutupi meja. Lah disilih tanggoku lho plastike nggih lemek luluan. Boh, lara atiku seprene ora ilang. Tanggoku iso mlepo aku Kelangan plastik. kelangan plastik dan lara-lara. Cerita undiane menek. Mulane bojoku tak ingin sak tuwek Wih, bumbune masakku ora sama kuwi. Nyampo aku ngono tok wedi men lho lah aku tak hangat ngono. Bumbu masakku. Masak kok lagi iki ora di. Iki lek masak ketawan urung bar lho, guys. Iki sambel lombok ijone. Iki peralatane lek regete kaya ngene iki. Iki bumbune sing dingin masak kuah bebek kuah. Bebek kok dikuah ya. Iki nganu sing digoreng mau. Iki bebeke kuahe dialupi lenga dhisik. Sing masak ya wis panggah Bek Rosemi. Ya ta, Bek? Ayo. Kayak sing ngenteni mak. Nah, anu sing tak maksude Mbak Yuni garange. Oh, ala garange. Ora kok. Garang siapa? Yo Kakang Adi wong ponge Kakang Adi. Garangnya hampir sama. Jujur nuruna anak renek sing garang. Gak enek. Apa to, Ra? Urung bar mainan ket mau. Mainan ket mau urung bar. Beh. Yo, yo. Masakne iki meteng nom ngenteni. Ini ra mateng-mateng Mang. Kayak sing lanang ya mesakne kayak ngenteni teluh-teluh ning kono ke. Mesane piye Siti lek bengi kesit. Kesit lek bengi. Ke Siti piye? Ya kesit ketat lek bengi ngolah lek babu Rara. Dikasih ngomong Rara tuh aku. Oh, Ra lek babu ngolah ngalih ibumu. Ya kok ngalih lho. Mosok panggah plumah. Ngolah ngalih, mlaku ngalih jarene lek bengi. Aku piye? Rara lo tak tekanane Ra. Rene to, Ra? Ibumu lek sik to. Lek turu lek bengi mlaku Ibu. Mlaku nang ndi? Laku. Nyedeki ayah. Heeh. Oh. Arah lah sama merem kok iso. Mie apa? Ayahmu mie apa? Ayah kue. Heeh. Mie apa? Heh? Enten. Rahasia. Oh rahasia ngono kuwi, Ra. Iya Pak, tai nanda ada amu.
Jangan Pak Toy juga nanggap. Pak Toh ngelek nih. Padahal nggak tahu turut bareng ta ibu marah ayahmu. Tahu. Sing nyeri Rara lho lek turu. Oh, Rara. Lah iya ngono ngarani ibu. Ngapusi Rara. Oleh ayah madhep nang aku nang wesu dhek. Masa. Aku tak turun juga ya ngono. Uhi. Ha ta? Aku sing kae mandak nyanding ibu terus aku nesu terus aku pengen dolanan Siapa sih nyanding ibu? nyanding ibu ini Oh, alah. Dikapak nih lo. Ini apa awak menesu? Dipeluk. Iki rayo kayak bojoku kok nyapa awak Nah, menesu. nyapa nesu? Nyapa nesu? Apa ora oleh? Nyapa? Bojoku kok. Sampean apa aku? Anak Kowe nyandi bojone marah iki ora. Sambel dhisik. Wae uyah. Iya ding, lek uya. Kira oleh suwi-suwi, mergo wis meh mateng kok. Iki sambel ta, Mak? Bumbu? Iya. Wih, Mak petis-petis. Engko enak tenan, mantap. Masak iki jam piro? Jam 2 ya, Ti? Lekas jam 3 ya. Jam 3. Jam 3 sampai di bar maghrib. Saya nek pagae santen iki sak resne Ora enak langsung. ora enek Iya. langsung mergae nang gubuk bambu. Iki sing melanjutkan Pak To karena Siti karo Pak Tatak anake rewel endi anake. Oh, kele. Endi? Hai. Kemarin ngomongne makemu. Karo bapake dijiwit. Rewel. Mulai sama mau wong ngono kene. Lho, jiwit ya. Nangis lho. Aja jiwit ya. Maneman dijiwit ana. Dituthuk ae. Biasane kucing isone yo ngono ora iso kerja isone ngutil ben. Endi kucinge? Mantul nih kok ya. Insya Allah Pak To. Karena kita belum merasakan Pak To. Jadi kita tidak tahu. Lek wong ulek-ulek jejak omongnya lho. Endi? Bumbune iki lek enake lek anu runyah-runyah iki. Apa kok umum pembuh kapan, Mak? Nek kandele 3-5 wajan. Wis maghrib lho, enggak maghriban sih. Ya, wis kasep lho. Ya apa-apa tifot. Mantap. Ambune enak tenan iki. Iki jenenge semur bebek apa rica-rica bebek? Rica-rica bebek. Iki. Cane rung julek. Oh. Jan enak tenan ya. Mantap tenan. Iki sambele lombok ijone bek rosemi. Enak tenan. Pawon ala kadarnya kena iki masak iki lho teman-teman. Wis iki. Ya mau ya, Ro.
Iki merica, Mak. Ya. Tinggi rica-rica duwe merica. Pak Tatak nganu geni nih Pak Tatak. Pak Baturi Pak Tatak. Kok kon mateni ditambahi apa nih? Ya ahline lek wong lanangi suhu-suhune cethek geni ya. Jos. Emang ya oke dong ya. Jadi